Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ajengaken pasal ingkang salajengipun sholatul janazati utawi iki iku bab martelake sholat janazah. Enten tengene keterangan tunggalipun kitab lek janazah bi fathil jim niki nuduhne mayite, lek jinazah bi kasril jim dikasroh jime niku bimakna adai mayit alias bandusane. Janazah berarti janazahe mayite. Sholatul janazati utawi iki bab mertelake sholat janazah. Soal madza yajibu lil mayyiti. Ma utawi apa to? Madza utawi apa to? Iku yajibu wajib apa ma lil mayyiti kanggo mayit. Jawab yajibu wajib lahu marang mayit. Apa atajhizu ngeramut. Apa atajhizu ngeramut. Wa huwa utawi kang aran tajhiz iku ghusluhu ngedusi mayit. Wa takfinuhu lan ngulesi mayit. Wassalatu lan nyolati alaihi ing atase mayit. Wa dafnuhu lan mendem mayit. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono kabeh ghusluhu wa takfinuhu wassalatu alaihi wa dafnuhu kulluhu ya sekabehane dzalik iku fardhu kifayatin hukume fardhu kifayah. Menika bab menjelasaken salat janazah. Soal madza yajibu lil mayyit, apa saja yang terkait kewajiban dengan mayit. Jawab yajibu lahu at-tajhiz. Kewajiban kangge mayit niku at-tajhiz. Napa niku wa huwa ghusluhu wa takfinuhu wassalatu alaihi wa dafnuhu. Tajhiz adalah ghusluhu, memandikan mayit, wa takfinuhu ngulesi mayit, wassalatu alaihi nyolati mayit, wa dafnuhu lajeng mendem mayit. Niki ingkang terkait kalih mayit sekawan perkawis, setunggal mandeni ngedusi, kaping kalih ngulesi, kaping 3 nyolati, kaping sekawan mendem. Hukumi wadzalika kulluhu fardhu kifayatin, hukumi fardhu kifayah. Kapan sak kampung niku kampung wonten ingkang nindakaken, berarti pun gugur kewajibane kangge tiyang sak kampung kala wau. Tapi lamun to ora ana, berarti hukume nggih dereng gugur. Ngedusi, ngulesi, nyolati, terus mendem. Soal ma kaifiyatus sholati alal mayyit. Ma iku apa? Kaifiyatus sholati utawi tata carane nyolati. Kaifiyatus sholati utawi tata carane nyolati alal mayyiti ing atase mayit. Bagaimana praktek sholat mayit? Jawab yanwi al-musalli as-sholata ala mayit ma'at takbiri. Nomor 1 yanwi niat.
sopal musolli wong kang salat niat as-sholata ing nyolati alal mayyiti ing atase mayit ngono mau ma'at takbiri bareng sartane takbiratul ihram. Yang qra'u nomor loro maca sapa musolli maca al-fatihata ing Fatihah. Yukabiru nomor telu maca takbir sapa musolli. Yusolli nomor 4 maca sholawat sapa musolli. Yusolli maca sholawat sapa musolli ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yukabiru nomor 5 maca takbir maneh sapa musolli. Yad'u nomor 6 ndongake sapa musolli ndongake lil mayyit marang mayit. Yukabiru nomor 7 maca takbir maneh sapa musolli. Yusallimu nomor 8 maca salam sapa musolli. Piye carane salat mayit? Jawab yanwi al musolli as-sholata 'alal mayit ma'at takbiri. Nomor 9 niku tiyang ingkang nyolati mayit niat salat mayit nalika bareng maca takbiratul ihram Allahu akbar teng jero krentek niat ingsun salat mayit. Yang karo al-fatihata nomor kalih mantun ngoten terus yang karo al-fatihah bar takbiratul ihram terus maca fatihah. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim saterusé. Bar maca Fatihah rampung terus yukabiru maca takbir melih Allahu akbar. Bar maca takbir sing kedua yusolli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam maca sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing paling utama niku sholawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina nika salat Ibrahimiyah kados tengene Fatihah. Lajeng mantun ngoten yukabiru takbir maneh takbir sing nomor 3. Bar maca takbir terus yad'u lil mayyiti ndongaaken dhateng mayit. Bar maca takbir sing nomor 3 terus ndongake dhateng mayit mengke wonten dongane. Yukabiru bareng ngoten terus takbir malih. Bar maca takbir terus yusallimu uluk salam. Niki prakteke salat mayit. Menawi wonten mriki ingkang dipun paparaken pertama takbiratul ihram bareng kalih niat salat mayit. Bar niku terus maca Fatihah, terus takbir maneh maca sholawat, terus takbir maneh yang ketiga ndongaaken dhateng mayit, terus takbir maneh yang keempat bar takbir sing keempat terus uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi nggih enten ingkang assalamualaikum warahmatullahi enten ingkang njelasaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikantun milih sing pundi pokoknya salat biasa assalamualaikum warahmatullahi po panjenengan tambahi wabarakatuh iku enten keterangane danten. Soal ma du'aul mayyiti ba'da takbiri salisati ma iku apa? Du'aul mayyiti utawi dungane mayit ba'da takbiri ing dalam sause maca takbir asalisati kang kaping 3. Pertanyaan dungane mayit setelah membaca takbir yang ketiga itu seperti apa? Jawab huwa utawi donga iku Allahumma hadza abduka wa ibnu abdika kharaja min ruhid dunya wa sa'atiha wa mahbubuhu ahibba'uhu fiha ila dhulmatil qabri wa ma huwa laqihi kana yashhadu an la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi minna Allahumma innahu nazala bika lan sak teruse.
Manane Allahumma do ya Allah hadza utawi iki mayit iku abduka kaula panjenengan wa bnu abdai kalan anak lanange kawula kalih panjenengan Bapak Ibu. Kharaja wis metu sapa mayit. Kharaja wis metu sapa mayit min ruhid dunya saking kepenake urip ana donya. Saking kepenake urip ana donya. Wa sa'atiha lan kajembarane donya. Wa mahbubu tawi kang den wa mahbubu tawi wong kang den demeni mayit. Wa ahibbauhu lan pira-pira kekasih mayit lan pira-pira kekasih mayit wa mahbubu tawi kang den demeni mayit wa ahibbauhu lan pira-pira kekasih mayit iku fiha tetep isih ing dalem donya sowan-sowan metu ila dzulmatil kubri marang petenge kubur nuju marang petenge kubur wa malan barang huwa kang utawi hadza utawa mayit wa malan barang huwa kang utawi hadza utawa mayit iku laqihi ketemu sapa mayit ing ma kana ana sapa mayit tawa hadza iku yasyhadu naksani sapa hadza antementune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak iku maujud la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak iku maujud illa anta angin panjenengan wa anna Muhammadan lan temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad iku abduka kawula panjenengan wa rasuluka lan utusan panjenengan wa anta utawi panjenengan iku alamu zat kang luwih ngudaneni bihi kelawan hadza minna katimbang saking kita Allahumma do ya Allah innahu stuni hadza nggih mayit niku wau innahu tamastuni hadza ya mayit niku wau iku nazala sowan sapa hadza jika dateng panjenengan wa anta hale utawi panjenengan iku khairu mangzulin zat kang luwih bagus-baguse zat kang den sowani iku khairu mangzulin zat kang luwih bagus-baguse kang den sowani bihi kelawan mayit wasbahalan dadi sapa mayit iku faqiron butuh ila rahmatika dateng rahmat Tuhan wa anta halu tai panjenengan iku ghaniyun zat kang sumugih an adzabihi saking nyiksa hadza waqad jina kalan teman-teman wis nyowanake sapa kita ing panjenengan waqad jina kalan teman-teman wis nyowanake sapa kita ing panjenengan sowan sapa kita ing panjenengan raghibina hale padha demen kabeh kang demen kabeh bika kelak ilaika dateng Tuhan raghibina hale kang demen kabeh ilaika dateng Tuhan syufaatur halih nyuwunake pitulung lahu krana hadza Allahumma do ya Allah ingkana lamun ana sapa hadza iku musinan wong kang bagus fazid mongko mugi nambahi Tuhan fi ihsanihi ing dalem kebagusane hadza
Wa ingkana lamun ana sapa hadza wa ingkan lamun ana sapa hadza iku musian wong kang Allah ya fatajawas mongko mugi ngapura tuan anhu saking hadza walangkihi lan mugi nemokake tuan ing hadza walangkihi lan mugi nemokake tuan ing hadza langko yulangki talqiyatan talqoan tilqoan mulangkon fahuwa mulangkin wadaka mulangkon lakbi walangkihi lan mugi nemokake tuan ing hadza bi rahmatika kelawan kawelasan tuan panjenengan temake al amna ing tentrem ing aman min adzabika saking siksa tuan hatta tab'atahu sehingga nangake sapa tuan hatta tab'atahu sehingga nangake sapa tuan ing hadza ila jannatika nuju marang swarga tuan ila jannatika nuju marang swarga tuan dirahmatika kelawan oleh kawelasan tuan dirahmatika kelawan oleh kawelasan tuan ya arhamar rahimin aduh zat kang welas-welase duh zat kang luweh welas-welase wong kang padha welas ini kidungane sak sampunipun takbir ingkang ketiga dawa men golek sing cendhak Allahumma ighfir lahu warhamhu soal madu'au ba'da takbirati rabi'ati ma iku apa to adha utawi donga ba'da takbirati ing dalem sause maca takbir ar-rabi'ati kang kaping 4 jawab Allahumma du ya Allah niki dungane la tahrimna ajruhu wa la taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim Mencen kula sing cendhak bar takbir sing ketiga ya Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu bar kaping 4 ya Allahumma la tahrim ajru wa la taftina ba'da wa ighfir lana wa lahu laka ngoten ya rendang kula salam Allahumma tu ya Allah la tahrimna mugi ampun ngaling-alingi tuan ampun ngaling-alingi tuan ajru ing ganjaran mayit wala taftinalan mugi ampun mitnah tuan ing kita ngeten Allahumma tu ya Allah la tahrimna mugi ampun ngaling-alingi tuan ing kita ampun ngaling-alingi tuan ing kita ajru ing ganjaran mayit wala taftinalan mugi mboten mitnah tuan ing kita ba'dahu ing dalem sause mayit waghfir lan mugi ngapura tuan lana dateng kita walahu lan dateng mayit Rabbana ya Allah ighfir mugi ngapura tuan lana dateng kita wala ikhwanina lan maring pira-pira kanca-kanca kita alladzina ya wong akeh alladzina ya wong akeh sabaquna kang wis padha ndingini sapa alladzina kang wis padha ndingini sapa alladzina ing kita bil imani kelawan nggawa iman bil imani kelawan nggawa iman wala taj'alal mugi mboten dadosake tuan lawala tawala taj'al mugi mboten dadosake tuan ping qulubina ing dalem pira-pira ati kita ing dalem pira-pira ati kita ghilan ing unek-unek ghilan ing unek-unek lilladzina marang wong akeh lilladzina marang wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina Rabbana duh pangeran kita innaka tamantuhune panjenengan iku raufun zat kang maha welas
Rahimun tur zat kang maha asih. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya juzu hadful ya'i fin nida'i ka qaulika rabbis tajib du'ai. Ya Rabbi, ya Rabbana, dibuang huruf ya nida'i. Ya juzu hadful ya'i fin nida'i ka qaulika rabbis tajib du'ai. Soal madafnu, ma iku apa adafnu tai kang aran mendem. Jawab huwa utawi adafnu iku wat mayiti nyelehake mayit. Fi qabrin ing dalam kubur. Umquhu kang utawi jurune kubur, umquhu kang utawi jurune kubur iku qomatun sak pengadeg. Babas totonan sak pengawe. Sak pengadeg, sak pengawe. Awak siji utuh ijeh tangane, cara tangan iku diawake munggah niki ukuran jurune. Sak dedeg sak pengawe. Lek wong sing mejono, wong sing sedengan, nek wong sing keduren ya keselen leh duduk. Lek wong sing kecendheken ya kok dadi sethi. Lek wong sing sedengan. Sak dedeg sak pengawe, sak dedege wong, sak pengawene tangan. Mustaqbilal qiblat itu halih madhep kiblat. Mustaqbilal qiblat halih madhep kiblat. Ujur ngalor direngke madhep kiblat. Iki masalah hubungan ingkang terkait kalian mayit hukumipun fardhu kifayah. Ngaten mugi wonten manfaatipun wallahu alam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.